ki aku iki didhawuhi karo Sindomah ngono lho. Kok ngono. Oh, biasane ki aku ki ora tau dicangking kok. Lah kowe tekno ya ditelepon ya ora kena nomere Oh, ganti. alah. Lah ngono kudu tanggap sasmita. Ya, kalau mati ke lho. Iya toh. Orang ngono kok garapane kok arek ledek ketekan lho. Garapan anyar yo ngene iki. Oh, garapan sing apik yo ngene iki. Oh, garapan ledekan lho arepan kok ya. Oh, tidak pakai ketek lho ya. Ayo. Siapa iki? Mbak Umi. Halo, saya di sini, Pak. Iya, oke. Jam sore ya rada sigrak. Jadi iki dereng wonten pamundutan malih nggih, Pak? Dereng wonten engko nek nang bundutan kok arene dhewe. Oh, ngoten. Ha witekno mesti aturi ya Lah, do mlirok ya. Kula ki Dalam. atine kula mboten kesiksa, Pak. Gila Pak Umi Pak sampeyan Rusdi, nyuruh dhewe nyuwun lho ya. apa, Pak? Niki kula mboten gadah pikiran. Lho, piye to? Piye to? Mboten gadah pikiran kula Pak nyuwun lagu napa ndang das-das mawon. Ndang satset maksudnya. Pripun? Lah mboten gadah iki. Pripun to, Om? Lewong. Lewong. Angsal. Pak sinten iki? Ngapunten. Pak. Pak Koro. Sarkoro. Halo Pak De. Bapak Koro nyuwun lewong, pripun? Loh. Polo. Polo. Lah kula nek wong ngomong Koro nggih diani kok Pak kok Polo nyuwun lewong. Kowe kok berubuk ya to? Nggih. Nah, pun mboten gadah pikiran terus mrembeten niki mriki ngoten. Ya mergo ranti pikiran kuwi mang ya. Nggih, betul leres. Terus kesiksa ndek wau tambah hancur. Yo lewong. Diangkat endi? Kethuk mawon pripun? Lho wis ta mang kliwat to. Ya wis kliwat yo kowe. Makasih Mas. Sangat bagus sekali. Luar biasa. Ini apa tuh ini? Halo, Pak. Halo. Jenengan niku WA-an kali sinten to, Pak? Sik to. Kok kula mboten digagas niku? Ayo bagane kono kok ayo bagamu. Lah kula ki nggih butuh pendamping lho, Pak. Mas tak senggaki ngono. Tapi keri. Alah. Yo. Jenengan nih aku tidak diperdulikan. Sakit hati kecilku. Kuwi bocah anyar kuwi mi. Saat tepat diteratur ada sisianku. Oh kiku sing milani tresnaku bakal nomor mati. Ayo yo sesarangan muda ayah.
Lho to, jenengan mboten senggak to. Potong lho mengke. Lah iya to. Lah ya ora krungu to ya mergo nanti pikiran ki mang lho. Karek. Ngoten to angel rempak Pak. Ki bae krungu apa ora to? Oh. Mboten no. Masyaallah. Masyaallah. Cah iki. Monggo. Yuk. Sabtu pagi sampun katuraken setengah lagon lewungipun. Matur nuwun. Pamundutan saking Pak Polo, Pak. Nah, bener. Matur suwun. Ya wis Pak Polo ngono genah ngono. Nggih. Tapi kula mboten di Polo to, Pak. Iya. Kula niki pun leres to, Pak. Lagune leres niki to, Pak. J, pun monggo. Nggih, leres. Nggih. Pak De. Monggo Mas, monggo. Niku bapake nyon gala-gala napa saged? Gala-gala. Nggih. Gampang Oh, kuwi, gampang monggo. Gala-gala. Dipinangkan mawon nggih, Pak De. Oke. Kali jenengan duwete? Iya. Oke. Kula nyuwun kicau mania nggih angsal. Oh, lah. Nek sing njaluk cahayu ku wis to, lah opo ta wae. Menapa keong racun ngoten? Nggih. Nggih, Pak De. Niki wau sampun kencan nggih kalih Mas Mio. Nggih. Dikane mangke Mas Mio jam 4 ngene kuwi wis persiapan nggih. Oh, ngaten. Mangke. Iya. Aja ngono. Ndang persiapan ndang dandan. Loh, iya toh. Iya toh. Nggih. Mengke awake dhewe ngantos jam sekawan, mengke gantos Mas Mio. Oh, ngaten. Nggih, sibaku kripik gedang, kripik telo sithik, edang waton rata Mas Mio. Heeh. Witene kene judhe ingi jare. Derek ngregengaken swasana. Sesuk ganti neh. Alah. Iya. Aja bareng isak toh. Ndang disiapne kuyane kok ya. Nggih, niki taksih mangke jam sekawan mangke awake dhewe lengser, mangke ganti Mas Mio. Oh, ngaten nggih. Iya. Nggih leres ngaten to Mbak Rusdi. Ki aja piye to ki? Lah engko bar magrib piye kok ya bareng isak lho kok. Nggih. Inggih, menika taksih wonten wekdal monggo dipun lajengaken. Napa niki niki wae jane wonten panyuwunan asline. Mbah Luki wae sing arep gubuk Kasmara ning Mbak Umi ra tanggap mangke. Nggih Kita Pak Luki. Mboten. Wis kadung dituthuk bubuk Kasmara jare jebulane dudu. Asline mboten. Nggih. Nggih. Monggo niki napa Mbake? Napa Mbak? Kicau mania. Tak ajar dhewe. Loh, niki kesenian Oke. asli. Monggo. Niki mbake nyuwun kedanan. Pun kula nyuwun Nggih. kedanan sing penak-penak mawon. Nggih. Niki bukane napa? Bukane nggih ketawang to, Mas. Oh, ketawang. Jalukane kedanan, Mas. Heeh, wis suwi jane ya wis ketok edan. Ketok-ketoken ora ketok Iya. Dek. Ning aja nesu lho wong ayu. Heeh. Su aku gah. Wong ayu ki nek nesu biasane turune mungkur, Mas. Murep napa mungkur? Murep brengkale angel. Yo cok ketawangke. Ketawangan Pak Gito monggo. Dewa-dewane kilan purnama salugune ya ramane dole ngerti
pamriyeh karepen kula atine sedang kono bocang desa bisa keterutan ngomong putra urip teterengan ya toh, mboten senggak toh. Tak rewangi pati geni pamrihe harapan kula atine harapan
aku riyan tak arti. Nggih. Sembah nuwun nggih danan. Niki ngeten Pak De Dono. Iya. Niki mangke mbak-mbake niki mangke sore sik majune. Oh, ngono.